Wah! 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 Surem-surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon kang dinya ilang memanise watananira layong kumakucem rahnya maratani wawer Kudara aku njaluk urip Werkudara sekabeh dosaku apuranen Werkudara aku njaluk urip Werkudara ing kene margane nggonku nguntapke marang bathangmu Dursasana. Kakang Mbok Pancali ana wigati apa kowe manjing marang paprangan? Inggih Raden, mila kula sawanjing ngandika Raden labet kula mireng pawarta bilih Raden sampun kelampan mejahipun Dursasana. Iya pancen bener, aku wis kelakon moteng-moteng batange Dursasana, wis sumebarke blat papat. Duh Raden, mongko nalika Pandhawa sami kawon dadu dipun jambak rambut kula ngantos sewudar gelungipun karana badhe dipun uruda peksa. Ing nguni kula sampun haprasetya mboten badhe ukel rikma menawi dereng jamas getihipun Dursasana. Menapa calonipun kula mboten gelungan salaminipun, labet kula mboten pikantuk getihipun Dursasana kangge jamas Raden.
Oh, oh. Ah. Hot, hot. Ah. Ah. Manguning tias mung winangun-uning ing madyaning pasanggrahan wonten gendera ingkang ginambaran Sekar Melati. Dumenika pakuwoning Dyahwara Sri Kandi ingkang pinarak ing madyaning pakuwon. Dereng pantara damel ingkang Sang Wara Sri Kandi kedatak sawaning Radyang Sanjaya repepeh pindha sata ninggah krama. Kadodo Sang Wara Sri Kandi kenthonging Paluapindha wang siding kakung karagan
hanjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono pan meh rahino meko pangkaton sumirat wetahan soroting haruna lene traning sarirapo iya jagat dewa Bathara tak waspadakake Dimas Sanjaya ingkang manjing ing pakuwonku. Dimas Sanjaya ing atase kowe kuwi melu golonganing Kurawa, melu barisan bulu pitu. Ning kena ngapa dene sira wani mlebu marang pakuwon kene Sanjaya? Nun inggih Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Kula ngrumaosi lakar kula menika golonganing Kurawa. Nang mugi kawuningan Kakang Mbok. Nadyan kula menika tumut barisaning Kurawa. Nanging dalu menika ugi kula tansah metang tuwin naliti Kakang Mbok. Ingkang kula petang perkawis pinten-pinten lelampahan tumindak ing para Kurawa. Tumrap dhumateng para kadang kula Pandhawa. Dene paniti kula nun inggih sedaya lampahan menika pinanggihipun ingkang lepat mapan wonten para Kurawa ingkang cetha kemawon ing atasipun para kadang Pandhawa sampun nglampahi paukumanipun duk nalika kawon dadu nanging ing menapa dene para Kurawa boten gentos ngulungaken bumi ngamarta dhumateng para kadang kula Pandhawa menika daring lampahan sanes-sanesipun tumrap awonipun Kurawa dhateng kadang kula Pandhawa. Mila Kakang Mbok menawi ngantos kelajeng-lajeng anggen kula nglabuhi Kurawa sami kaliyan gesang kula hanjarak ing dedosan tuwin boten saged milahaken leres lepating tumindak Kakang Mbok. Patubat. Banjur saiki karepmu kepiye Sanjaya? Nun inggih. Kula mantar paduka Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Mugi paduka kasdu nglarapaken badan kula. Kepengin badhe makempal dhumateng barisaning para kadang Pandhawa Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Sanjaya kula wonten dawuh. Apa lahir batin olehmu bakal manunggal marang barisan Pandhawa Sanjaya? Mengko aja-aja kowe mung dikongkon Kurawa, kene nonton sepira kekuataning barisan Pandhawa Sanjaya. Duh Kakang Mbok. Atur kula menika lahir batos Kakang Mbok. Menapa sampun minger kiblat kula kok wentala dados mata pitaning Kurawa? Kabeh mau ora mung percaya nggon pangucap. Mula kepiye Sanjaya supaya aku bisa percaya marang ucapmu kuwi Sanjaya? Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging sang maweh gandrung. Sabarang katulu wukir moyak naik kakon bias baliwur. Lumaris gandrung. Inggih Kakang Mbok. Kula mboten badhe maiben dhateng dawuhipun Kakang Mbok Wara Sri Kandi.
minangka tandha bukti atur kula wekdal menika Kakang Basukarna magut ing palagan Dados Senopati ingkang menika kula ingkang badhe methokaken yuswanipun Kakang Basukarna saha kula suwun para kadang Pandhawa sampun ngantos ngadepi Kakang Basukarna menawi dereng gumlundung mestaka kula sampun nyuwun pangestu Kakang Mbok. Yen pampuso mangku sang tiah tutomo ora pangling Sanjaya iki para nyata Kakang aku Sanjaya Siadi kok ana kene pancen aku iki methukake yudamu Kakang lho kok dhisik kowe kira klebu barisan Kurawa to? Wingi aku pancen pawongan Ngastina. Ning wektu iki aku wis manjing marang barisaning Pandhawa. Oh, adalah. Lah kok mung semono adeg-adegmu Sanjaya. Jebul cethek nalarmu ketol pikiranmu. Kowe menungso kang ora weruh marang bebuden. Seprana seprene uripmu digedhekake karo Yayi Duryudana. Jebul glethek petale kowe ora nitik marang Laban Kang Becik Sanjaya. Kakang Karna, piye? Yen ngucap aja mung waton muni ning ngucap sing nganggo waton. Apa keliru kandhaku? Kabeh mau nekseni yen kowe kuwi wonge Kurawa. Aku ora ngluputake marang ucapmu. Nanging kurang bener olehmu mapanake tembung mau, Kakang Basukarna. Uripku ora jeneng digedhekake dening Kakang Kurupati sabab mapanku ora ana praja ngasti nanging aku ning panggombakan melu wong tuaku Kanjeng Rama Yama Widura. Selawasku urip aku melu wong tuaku. Olehku melu ngumpuli Kurawa wingi klebu nempuh salah sawijining dalan. Kepriye nggonku bakal udu menemu bisane Kakang Duryudana kuwi eling marang marganing bebener. Mula nadyan aku teka ing palagan nanging kowe tau weruh marang aku kapan aku wadu arep kawan barisaning Pandhawa. Kepara ngrantes pikirku. Kok ya mung semono nggone Kura mentala ngapusi marang kesagawaning Dewi marang para Pandhawa. Beda kelawan Kakang Basukarna. Kowe iki menungsa kang ora weruh marang sumbermu. Ing atase kowe dilarake saka Siwa Dewi Kunti. Ning pagine dene kowe mentala pisah lan sedulur lan ibumu mung merga ngeboti pangan sak kledane. Apa bedane karo kewan sing sok tunggu omah? Yen wis dipakani njur diperintah apa-apa manut. Ora oleh perwira Wangsing Sanjaya. Nadyan aku melangkah pager merga aku wis ngerti sejatine bener. Tinimbang kowe mung kaya jaran dipekak ngiwa mlayu ngiwa dipekak nang mlayu meneng Cang Sanjaya dal-dal parah. Makane patemu kowe.
Ya. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Wah, sang Jaya Stiga marang Ratu Ngawangga. Ayo maju Ratu Ngawangga. Iya, aku durung kalah. Sipat jemparing kraken tugel gulung parek. Mentang lakon sang Ngawangga. Ngener marang jangganing sang Sanjaya. Lumarep pengkonang jemparing tumanduk angganing sang Sanjaya temah dados sendang sanalika. Gusti gawe pengaram-aram. Lepas sing waras tumanduk marang Sanjaya dadi sendang sanalika. Oh iya. Muga jakaken seni iki jenenge sendang Sanjaya. Patobat. Kadangmu padha waranten becik besok hamendemo baris kang prayitna ora pangling Sri Kandi kepanyata Kakang Basukarna ana apa wong wadon kok mrene najan aku wanita ning gelar aku ora beda karo Kakang Ngawangga. Ala aku iki Senopati ing Hupalawiya Kang Ngawangga. Weh, Senopati Hupalaya ya, aku ora itu. Sira biyen kang nguntapake marang sedherenge Yang Warabisma. Lah apa Pandhawa wis kentekan bala lanang wong kembenan minting-minting kok dijok nyang palagan. Aja kakean bicara. Kakang Karna, kowe menungsa kang wis kelangan rasa kemanungsanmu. Kowe dak sia marang adiku Sanjaya tok gawe suwiyah-wiyah. Buktine dheweke gugur dadi sendang. Mula saiki ayo aku belakno patring adiku Sanjaya Kang Ngawangga. Woi lah dalah. Sri Kandi. Ki ora susah sesumbar sing nika-nika. Malah tumuli baliya kandha karo bojomu si Janaka. Ndang kon mrene wis tak enteni ana palagan. Bojomu penging lali janjine kan pur Kakang Ngawangga biyen. Basukarna, lho, lah malah celandakan tanpa nganggo tata krama. Kowe kena ngadepi marang Kakang Arjuna ning langkah ana Bagyo dhisik. Oh, Sri Kandi. Nungso karo kowe kuwi menang ora kondang kalah malah ngeliling semi. Ngilani dadaku kowe. Aduh lakon jebol dadamu iki. Ora usah ndetek aku molawan kowe.
Tak gawe wirang wis Kandi. Ayo maju wae. Jagat Bendara Basukarna kowe gawe wirangku wangi-wangi alisku sing tengen doh pangeran pengatus pun pengayoman pangeran Wulatmara Sang Arjuna Semunira kamanungsan ana apa wara Sri Kandi sira sowan kanthi tawan-tawan tangis ya napa Yai tumuli matur Sri Kandi Duh Kakang Prabu atur menika Prabu saha Kanjeng Pangeran Arjuna menika kula nampi sawanipun Yayi Sanjaya piyambakipun pisah saking barisaning Kura lajeng nderek barisaning Pandhawa ing sakawit kula menika maiben namung Yayi Sanjaya lajeng mbuktekaken prastyanipun kanthi methokaken angsahipun Kakang Basukarna dina iki basare madani palagan dadi tanggung aku Gusik aja kesusu di berarti itu ki mau peranatan lho di wah sing tak arep-arep iya ning mengkono margane dhewe iya sing sabar ya di iya Sri Kandi mohon kula ora keliru pandulmu Ratu Kawungku maju nyapalagan inggih Kakang Mas Werkudara sapa kang ora maju nyang palagan kudu terang karo Sang Senopati sapet yen nganti maju nyang palagan tanpa terang Senopati kuwi luput aja padha karepe dhewe ya wis tak ambali maneh perang mau aturan mau tatanan yen nganti perang iki padha ya ora-ora njur apa ana ngerti bedane Pandhawa lan Kurawa di iya terus kamu waro Kandi ninggi namung kawuningan Koko Prabu Yayi Sanjaya kataman pusakanipun Kakang Basukarna setemah dados sendang Koko Prabu lho dadi sendang ninggi selajengipun kula magot ing madyaning payudan namung doh Pangeran Arjuna Kakang Basukarna damel wirang kula alis kula sisih tengeni calabetipun cukur mawi senjatanipun Kakang Basukarna Pangeran Rada muntap lir kenetep jajabang mawi ngawang wis kemetuh paton ning lati netra andir nguntar-andir soring jangga malatulatu Kakang Basukarna orang tata ngongasake domeh titis njemparing Koko Prabu piye Yai sampun dumugi titi wanci kencan kula kaliyan Kakang Basukarna ing menika duh Koko Prabu mugi wonten keparang paduka dawuh dhumateng Sang Senopati bilih wekdal menika kula nyuwun kadhapuk perang wonten madyaning palagan methokaken yudanipun Kakang Basukarna beci apa ora aku wae sing magu nyang palagan aku wae kula iki belan sing kathok Nai mengsah sanesipun sumangga Kakang Mas Werkudara majeng namung
Nek Kakang Basukarna paripaksa kula suwun Kakang Mas. Ya Dimas Werkudara. Pun Kakang ora maido kaya ngapa pangigit-igitmu marang Kang Raka Ngawangga. Sabab dheweke kang jalari guguring putraku Situka. Nanging Di bakal yudaning adimu Janaka iki pancen wis kencan sadurunge utawa wis klebu dadi unine wong loro mau. Mula yen kongsi ora kaleksanan, dosa apa ingkang semandang marang kadangmu Janaka, Werkudara? Ya. Ya wis aku manut ning jlamprong aku titip legakno atiku. Patinana Ratu Ngawangga. Inggih mengesti Kakang Mas ingkang kula suwun. KIP wonten dawuh. Sadurunge Siadi mangsah perang ngadepi Kang Raka Ngawangga, ana utamane yen Siadi sowan dhisik marang Bibi Kunti. Sing ujube nyuwun pangestu Yai. Nuwun ngestaken dawuh Kakang Prabu. Kula nyuwun pamit badhe sowan dhateng Kanjeng Ibu. Mangsa budha Yai. Pun Kakang ten ana kene Yai. Nuwun inggih Kakang Prabu. Manguning tias mung winangun ning manungsa ing nala ngosik kewala. Anakku lanang ingkang sowan Ngira Arjuna. Lho inggih Ibu. Sungkem kula mugi kunjuk paduka Kanjeng Ibu. Ya kula Arjuna tak tampa bektimu kula. Janaka wonten dawuh. Apa sira sida bakal perang pupuh ngadepi Kakangmu Karna Harjuna? Kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu. Pramila Ibu, sowan kula menika kula nyuwun tambahing pangestu paduka Ibu. Mugi jaya ing palagan anggen kula badhe ngadepi Kakang Prabu Basukarna menika mangke Ibu. Anakku lanang Arjuna, kaya sendal mayang rasane atiku dubi sira matur kang mengkono nggih. Sabab ngendi ana wong tuwa mengestoni marang anak ingkang bakal mawan pupuh nanding sedulure dhewe. Anakku nggih, anakku Arjuna. Sadurunge kowe lumawan tanding mara gagesi pisan maneh ripian Kakangmu Basukarna lan elingna maneh yen karna mono sejatine sedulurmu tunggal sagembolan ya nggih. Mendah kaya ngapa lega lan mulyaning atiku yen to Kakangmu Karna gelem urungake sediyane nggone bakal kantaran bau karo kowe ya Janaka. Nuwun inggih Ibu. Badhe kula cobi ngaturaken menapa dawuhipun Kanjeng Ibu dumateng Kakang Basukarna. Sampun Ibu, kula nyuwun pamit sanya pangestu Ibu. Ya kula Arjuna. Duga-duga digawa ngati-ati aja keri ya nggih. Kuwi Kakangmu dhewe ya Janaka.
Yogya malih kinarya palupi Sarya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa turu kadang liyan yayah tunggil ibu Swita maring Sri Gurupati kinarya golagul manggala golonganing perang Bratayuda ing tekan Senopati ngalaga ring Kurawa iya jagat Dewa Bathara iki sing tak arep-arep wis manjing pabaratan Dimas Arjuna padha raja sawanmu Yai kula nuwun inggih Kang Pareng Prabu pangestu paduka Kakang Basukarna wilujeng sowan kula kali saking rancapaning ditamel ing Tegal Kuru menika Kakang Prabu syukur bagi sewu Yai dene Siadi ora lali marang semayane awake dhewe dok nalikane pandadaran siswa Sukalima biyen kae ya Di kaluhuran do paduka Kakang Ngawunggu ning kena apa to Di pagene yo lagi ketemben iki Siadi melu nyang pabaratan kuwi jenenge ora ndedawa wektu to Arjuna duh Koko Prabu mila kula ngantos ora dirandhat magut ing payudan lugunipun kula gadah pamrih pamrih menapa cah bagus jumbuh kaliyan tohipun Kangjeng Ibu bilih paduka menika tuhu kadang kula ingkang sepuh piyambak ingkang nunggil sak kandhutan duh Kakang Prabu mendah kados menapa lega tuwin mulyaning raosipun Kangjeng Ibu menawi Kakang Prabu Basukarna kepareng tetunggilan kaliyan para kadang paduka Pandhawa pramila duh Koko Prabu mumpung dereng kelajeng kantaran bau suwawi Kakang Prabu kula dherekaken sowan Kangjeng Ibu ingkang salajengipun manunggal kaliyan para Pandhawa Kakang Prabu Ples. Iya jagat Dewa Bathara. Bejo kemayangan uriping Basukarna duwe kadang taruna kang kebak marang tata krama. Adikku adikku kadangipun Kakang Yai. Selawase urip tanpa ninggal marang kasusilan kowe Di. Arjuna pun Kakang wis mireng dhewe mungguh apa kang dingendikake Kanjeng Ibu sarambut tanpa belaan aturmu mau Yai. Dok nalikane lakon Kresna Duta pun kang wis dipanggih marang Kanjeng Ibu. Kunti lan wis ngendika akeh-akeh. Arjuna pun Kakang ora nampik apa kang dadi dawuh Kanjeng Ibu. Sing kaya ngapa wae pancen aku iki putrane Kanjeng Ibu Kunti kok Yai. Aku putra Ibu Kunti. Menawi ngaten Kakang Prabu kepareng kula dherekaken manunggal kaliyan para Pandhawa. Janaka wonten timbalan. Olehku ngakoni yen Dewi Kunti kuwi ibuku, ora kudu tak wujudake aku kudu kumpulan sira sakadang Di. Ora kudu. Ya kantipun Kakang kantaran bau karo Siadi lan kudu mati selase wiji iki mengko. Kuwi mujudake baktiku marang Kanjeng Ibu ing kandhas tepekaning batinku Arjuna. Yai nalikane ibu jengkar saka panggombakan wis nyelakake wektu kanggo nemoni angkon Kakang Ngawangga duk nalikane pun Kakang nembe mangsa semedi suci ning tepining kali Ganggo lan uga wis akeh dawuh saka ibu marang pun Kakang klebu pun Kakang bakal kinanti manunggal kaliyan tetunggal para Pandhawa nanging pun Kakang puguh ora bisa minangkani apa kang dadi pamrute Kanjeng Ibu Kunti. Sabab menapa dene paduka wangkot mboten kepareng minangkani dumateng dawuhipun Kanjeng Ibu Kakang Prabu. Ngerti ya Yai? Mulane pun Kakang puguh ora bisa minangkani marang pamrute Kanjeng Ibu Kunti. Sepisan wiwit bayi mula Kanjeng Ibu wis mentala misahake marang aku tumrap para kadang-kadangku Pandhawa Yai. Nadyan tole misah mau kanthi pawadan gawat lakon Nandura Rekla Semana. Nang wujud kang gemelar wis mbuktekake yen selawas urip ora tau kumpul wiwit cilik karo adi-adiku Pandhawa Arjuna. Kani mengko Di goroh yen
pun Kakang dadi rasa tresna marang para kadang tumis tekaning batin. Wis sing sepisan. Ingkang kaping pindho, yen nganti pun Kakang kumpul marang kuwi sakadang, tetela bakal ilang aruning asma Kanjeng Ibu ingkang wis kasandang teka sprene. Yaiku dadi ibuning Pandhawa ingkang wis kaloka ing bab kautamane. Elinga ya Janaka, sing jeneng Pandhawa kuwi mung kudu 5. Kurang saka 5 ya dudu Pandhawa, luwih saka 5 ya dudu Pandhawa. Ya kani paugeran kang mengkono mau, mula aku kudu tanding yuda karo Dimas Arjuna ingkang padha-padha ngluhurake asmaning Kanjeng Ibu Kunti. Awit yen pun Kakang sing mati Pandhawa tetep 5. Ning kok sok baline yen kowe sing mati Pandhawa tetep 5 sebab aku kang dadi jalmu Yai. Semono mau yen si Adi kelakon mati dening tanganku mula Arjuna, yen si Adi lare batin olehmu bekti marang pun Kakang lan Kanjeng Ibu, ayo aja ndadak kesuwen oleh ngluhurake marang pun Kakang lan ngulur wektu. Tumuli tandingana asmanipun Kakang kawanggo iki ya wong bagus. Mulat mara Sang Arjuna Semira kamanungsan Kakang Basukarna bilih mekaten kersa paduka Kakang Prabu sampun boten saged kula ripih malih. Kula inggih boten purun dipun westani tiyang pinjungan Kakang Awunggu. Monggo Kakang Prabu kepareng samapta ing gati kula inggih badhe tata-tata samapta nderekaken keparengipun Kakang Awunggu. Lah mbok ngono to Yai, Yai. Loh. Wong arep perang kok dadak jagongan. Piye Di? Rak pungguh tlatine Kakang Ngawangga. Ninggi kaluhuran dawuhipun paduka Kakang Prabu Ndhurawati. Mula wis ayo Di, enggal diayati dharma luhur iki ya Di. Jroning batinmu lambarana rasa olehmu perang ora niat mungsuh sedulur. Nanging niat mungsuhi marang watak angkara murka. Klebu merangi marang kang padha mbela marang watak angkara mau Arjuna. Ing ngestakaken dawuh Kakang Prabu. Kanggo ngurmati marang luhuring bebudane Kang Raka Ngawangga lan kareben tanding ing sekabehe. Ayo Di, si Adi bakal tak busanani kaya Kang Raka Ngawangga Yai. Namun dari paripun Koko Prabu. Katanggu padha waranten becik besok hamendemo baris wis rampung konku mbusan marang kadang para siadi ingaturaken kenging panuwun wis ora nyimpang marang Kakang Ngawung iki jenenge wis tanding ya Di. Lho inggih kamono aja tak tidha-tidha ya Yai, aja nganti sanggurunggi rasamu. Tumuli megu tumadaning palagan pun Kakang bakal ngusuri marang titianmu Yai. Nyuwun tambahing pangestu lanang juritmu Arjuna.
Kangjeng Rama. Apa? Kula ingkang magut ing panyudan methukaken dhateng pun Arjuna Kanjeng Rama. Iya. Nyuwun pangestu. Ndang munggah. Babo Sika parat murang tata maju salat geni lakut ing ayuda nyata sira dikdaya Pasukarna Sultan Kikrik yen kongsi lena iki margane pati
mulat mara sang Arjuna semenira kamanungsan ya jagat dewa Barwah adikku adikku rasa tandangmu Yai sami ngantos kel mindak mangke asat suda karo sanipun iya jroning perang pun kakang iki ngalem bener kadang separa Siadi ora ngono kok bisa-bisane Siadi nuju permarang pun kakang Todi ketitik Siadi ngagem satatan kanalendan kaya pun kakang sing agem iki Yai nun inggih labet tumedhah-gedhah anggen kula ngurmati dumateng kadang sepuh oh iya karamu piye supados saged timbang kalian kakang ngawungga bobotipun syukur bagi sewu ing bab kanoragan pun kakang ngakoni marang kaluwihanmu ayo Yai titiwanci padha ngongasake adu sing Bathara Kala kula dherekaken kakang Prabu Kiai Kala Dite kang awangun jalak ngoceh Tadana Arjuna menika Kiai Kala nadah kepareng mirsani kakang Ngawangga Waduh Arjuna prigel oleh marang curiga inggih kula namung nderekaken kakang Ngawangga Yai Siadi kondang seswane gawan duna titis ing bab penjaringmu inggih yen kowe jemparing ora tau meleset ning pun kakne ya semono uga yen nganti oleh kowe jemparing karo Siadi lho ora tutuk uripku kula ayo titiwanci padha ngedumareng karo kan Yai kadangmu padha warantena becik besok amendemo baris ing lata kaya mangkono Prabu Basukarna kang wis ngiwa langkap nyendeng jemparing sigra mundhut kanang Gendhewa Wijayandanu ya pinentang sinandhangan jemparing wis kawontar Sang Basukarna ing reh pangolehing punang jemparing titis datang ati meleset yen to maneh mulat Sang Gusir Prabu Salya nglirik marang astaning Sang Basukarna
sareng lan lepas sing jemparing Prabu Salya Sigra mecut kanang kuda. Kuda kang sinambuk Hanjala temah akalya holing lampahing punang kreta. Mila ora mokal lepas sing jemparing datan ngenyi jangganing Sang Janaka. Nanging keladok minggah tumanduk mring rekmaning Sang Janaka temah tata sak gegem ngatutke makuthaning Sang Rajuna. Kaget Sang Janaka tuwin Prabu Kresna. Ya, ya. Kagiat risang katirang yen mangkul kinempit kempit sumedhep atiku bareng jempari iki Ngraka Basukarna ngenani si Adi. Tak kira iki mau tumanduk marang janggamu Yai. Kula ingin mekaten Koko Prabu. Tri paduka mboten nyipta gesang labet itis sanget anggenipun jemparing Kakang Prabu Basukarna. Jebul namung ki ngrikma kula ngantos katut sak makutanipun Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Rikma kula ingkang ngajeng ical sak tekeman Kakang Prabu. Ning mung bang perkara rambut mengko suwi rak ya tukul dhewe meneh to Di. Ora saya ketel tinimbang sing wis. Mekaten iya. Syukur-syukur konjoke ngersane pangeran gene kok dudu gulumu sing takas Di. Kengraka wis miwiti mentang langkap. Mula piye karepmu Yai? Kula kantun ngimbangi Kakang Basukarna ki mawon Kakang Prabu. Yen ngono tumuli kembarana mentang langkap Dimas nyun pangestu Koko Prabu. Montang langkap gendewa debya bintang migading kaya kayu kumuning lata kaya mangkono Sang Binaga sigra ngedalaken pusaka pinyitan nama Kyai Pasopati ingkang beda hawangun wulan tumanggal Gya pinusti kani nyipta wening ingkang kasti saged mungkasi damel. Mangkono Prabu Kresna kang wis prigel murba lampahing punang kreta. Sigra ngetap lang kuda kang denarah amung pernahing Prabu Karna. Sareng bedaring Pasopati sampun trep kelawan jaganing Sang Karna. Sigra dilepasaken dening Sang Paguna. Nalika wau nenggih Prabu Salya kusiring Prabu Karna nyarengi lepasin Pasopati. Prabu Salyagya ngendhekaken lampahing kreta wonten pasitan ingkang gembel blethok ora mokal badya kandhek lampahing punang kreta abet rodane kajeglong lemah jemblong sak sumpur ambane kandheking kreta satemah gancangake tumanduking Kyai Pasopati wis ngampiri jangganing Sang Karna jangga tugel tel muncrat kang ludira kuwandos mampir kreta musta gemulinging kisma Sang Karna gugur ing madaning palagan badhe surat gemuruh mawuran wajah saking Gupalawiya labet wis jaya ing palagan Sang Janaka saklodyan Janaka tuwin kang Kresna nyedhaki marang papaning Kunarpa Om
Surum-surum diwangkara kingkin ler manguswa kang layon denya hilang memanise watananira layung kuma kucem arah nyomaratani oh adikku adikku Janaka maju mrene di pun kakang kepengin ngrangkul marang si Adi iki pengrangkulku kang wekasan ya di turutan penjalukku ya di Koko Prabu apa kaipi sabab menapa dene kula badhe ngrangkul Kakang Basukarna ing sampun sawangkun marapa teka paduka mboten pikantuk Kakang Prabu Arjuna wonten dawuh tak jaluk si Mas Pada ya di mara coba pikiran apa ketemu nalar ing ngatasé mustakane Kang Raka wis gumlundung ing kisma kuwandane wis mampir kereta kok isih bisa celathu kepara tak pandeng sing celathu dudu tutuk ing Kang Raka Karna Yai inggih Kakang Prabu kula kok inggih ora digawok manah kula mula kudu ngati-ati ya di coba waspadana ing pernahing gembung banjur tilingna saka kene perangan ngendi sing muni mau inggih Koko Prabu kula badhe nyelaki badhe mirengaken ingkang mungel kula mangsa Budhawa long-longing driya mangu-mangu mangun kum kandhuhan rimang kedhep tesemak sang Janaka denya Mas paosaken pernahing puneng swara sejatine dudu swaraning Sang Karna nanging swara pusakaning Prabu Karna kang arupi curiga nama Kyai Kaladete kang hawangun jalak ngoceh pengajaping Sang Kaladete arasa padhes pulih marang sidaning Basukarna mila saring dangu Sang Janaka mboten cedhak pring-pring genembung sakala Kyai Kaladete medal saking